Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
leng-leng ramnya nengkang sasongko gumenyar mangrenggo mangrenggo rumeng puri mangkin tanpa siring tanpa siring ala bengkang omah maslir urup beng langit urubing langit hik oh hik rep surupang patunggo pati montro-montro wetan kendani jagat kilin oponane kang dingin soroting meng gomalang miraban condro kiro condro papan kirono tulis paputi papan klagan tulis papan sampun gomelar tulis dering tumadu sepaputi papan suhu tulis samaneh wonten mas tani papan samaneh wonten mas tani tulis ananging pujogi nangkung duni mastani papan suhu tulistan prabidu wiwit pujogi nangkung duni ngelaraken surasing wedo sekawan ingkang kaping pisan wedo Purwokondo ingkang kaping kalih wedo Pustakaraja ingkang kaping tiga wedo Paramayuga ingkang kaping sekawan wedo Mahabharata wedo kangkang kaping sekawan mengko suraos Hono Caraka Datasawala padha jayanya moga bathonga ingkang ora mung prang gedhe kang telas ing tabet kang ginambaran kayugung rinika jalma kayu ngarani agung gedhe jalma manungsa ana kayu gedhe kang karekok kados dene manungsa ingkang awujud wayang golek wayang wis ngarani wayangane wong urip golek ambudi daya wayang minangka pralambita lan gegambaraning pakarti pakarti awon kelaman pakarti sae wayang kawinipun ringgit carita miring ingkang dipun anggit anggitaning pujawi nangkung duni kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga sinegegeng maring kawi pinunggel kang mreng kondo wonten ing pundi ingkang damel bubukaning cinarita wonten ing negari Mesir ingkang damel bubukaning cinarita wiwit ing Mesir kaya ngupaya santos datan antuk kalinajan sewu dereng jangkep sadoso dasar negari kang panjang punjung paseru kilo jinawi gemah lepah kartototo Turharjo panjang dawa marang kene capaniro bujung luhur kawibawaning pasir samudra yukir gunung pranyata negari ngungkurke kasamudra nengake benawi ngayunake banjaran agung pramila mrasang dang pangen puting kados ing negari Mesir loh tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nuku gemah kang alaku dagang siang latri datan ana kendhate kajeng noyen ana sang sayaning marga arepah salebeting praja jejel apepet amben juga tepung tarides papan yar kating Eropa saking raharjaning kraton ing negari Mesir dasaring Mesir negari ingkang jerutan jupi dhuwur kukusé padhang jagate gede pangawi bawane ora kaya kraton negara Mesir sinten ingkang mangku bawat tosaning adil wonten ing kraton negari Mesir menika ta wiranggane pesang sinipun Prabu Raja Untara ya Joko Untara kaceluk uluk sundul ing awiyat wiranggane pesang Prabu Raja Untara ing Mesir dasar Narendra Gung Binathara Sekti Mandra Guna bajana kulit kondang kaloka wiranggenipun Raja Untara kathah para kawula ingkang sami sumawita deku-deku wonten ngasanipun sang sinipun Raja Untara
Mbak Cetik para nyai di penampilakan perkara penegaran lembak wonten ing pasewakan kadengal saking katepian kadyosang warawari sangkerno warawari kembang sangkara pertamanan kadyu kembang wonten ing staman andir ngantos dados asring pasewakan ing negari besut anake penggali ira kanjeng sinuwun kadya sang bodro irawan bodro mega irawan rembulan kadya sarembulan kesasapan mega surem peteng wirangganing sang sinuwun wiwit duk nalika dina kang kepungkur wonten sowaning ingkang putra Raden Sarip Hidayatullah Sarip Hidayatullah sowan wonten ngasanipun ingkang rama boten wonten ingkang dipun tangletaken kejawi ingkang putra Raden Sarip Hidayatullah pitakon wonten pundi dunungipun ilmu sahadat kalimah kalih kelawan Rabbal Muhammad kleru ing panampa wiranggaipun Raja Untara duka yayasinipi sareng ingkang putra matur nyuwun ilmu sahadat kalimah kalih kelawan Rabbal Muhammad ingkang putra dipuntundung saking kraton negari Mesir menika ingkang andadosaken bingung ing manah kresongan miji kelawan ingkang abdi kepatihan lang-lang ramyan ingkang sasangka gumiyar mangku ana mangrega rumbe ngepuri mangkin mangkin tanpa sirik alap ingkang omah maslir urupe langit agar kang sarwa maneka warna renggeng manik mawa ratna mawa ratna agar kang sami sumiwa pindha huruf tingkang saputra kembara binayungan binayungan no bimbingku lo yo lo yo benekno kanggo sinden pangrak ijing basa sinden pangrak ijing basa pengrawit Romo pangolae
Panggung isi gua upas sore mumpung kadang rembulane mumpung jembar kalangane ya sore Puspito Arup Dri Duryudana lawan Mawata Pernara Wira Wira Meng sumahur Di surah Sang Narapati Sang Prabu Jenar Wawang Sang Prabu Jenar Wawang Lang-lang katin engkang awan sopok sopok witing astino maha prabu witing astino maha prabu Suryodana Iwang sokmo adinewe payungono jiwaning su Yentas hawang koyo suwaning siramu Iya yi mas pati Kanti basugang guniro marak ning asaning sekakang Iya yi mas Nuringgi mbut mawi alangan setunggal menopo Kalisih sambi kolomanggi ing kayuono Angin kula marak utang asopat go kanjeng sinunggu Uyo syukur mengayu sekedhe cemurung Iya yi mas pati inggi Moro bagio prata melunggu kang prayugo ning asaning sekakang yayi Nuringgih ngaturaken gunging panuwun paduka paring pilenggah dumateng kang abdi kepatia
ingkang abdi namaturaken sungguh mimpang abekti kula mugi kunjuk wonten andhaping pepedu. Waya tak tampa tangen loro agawe syukur nang atiku yayi. Ora lewat bojo pangestu kenggal tampanana yayi Mas Patih inggih. Kula tampi tangan kaliren sang pusangere mulo mebaring jojo. Han dadosaken jimat parepe bundin kula pangestu saking paduka Kanjeng Sinuwun. Waya syukur mangayu sekedhi jemurung yayi Mas Patih inggih. Lajeng wonten wigatos ngapunten. Paduka kersa amiji kelawan ingkang abdi kepatihan. Kaget anggulira tak timbali ning ngarsaning sakang yayi Mas inggih. Mula sira tak timbali ning ngarsaning sakang sumurupa. Kaya kene ngapa le tolong pasrahaken ora sibo ning ngarsaning sakang. Mae wae tak soloki gandhek mantrian nom bocah pono kawan. Sausat lan saupamane yayi Mas Patih inggih. Kalilan ana matur unjuk wonten ing asana dalu. Pramila ingkang abdi pikantuk tigang panduret boten suwan wonten ngasanipun paduka Kanjeng Sinuwun. Wiwit kula menika Mas Ajrih aling-aling wirangga paduka Kanjeng Sinuwun. Kenging bapa paduka pikantuk tigang panduret boten kolos-kolos nanjung toya utawi urateng bermanasantu. Menapa badhe ngesake lepas babat loro tutut gulanteng lengser kalinggihan. Menapa wonten kadang mantri bupati pundi ingkang kagungan tepat. Menapa kang abdi piyambak ingkang anggadhahi kalepatan. Wiwit ingkang abdi priyantun ingkang sampun sebab bela dening aturan kendho dilimpah sudo dene maningal. Menawi lepat ageng semangga paring pidana pejah. Lepat talit nyemanggaaken kula atur kagungan dawuh. Haula nuwun. Yayi Mas Patih inggih. Lajeng wonten wigatos ingkang di paduka kersa amiji kelawan ingkang abdi kepatihan. Semurupa yayi. Duk nalika dina kang kepungkur agur mangsa kawirangake dening putraku dhewe Raden Sarip Hidayatullah. Raden Sarip Hidayatullah tumeka ana ngarsane si kakang. Ingkang kapundhut aneh-aneh ora donya brana nanging ilmu. Anak kulanang Raden Sarip Hidayatullah. Jaluk ulang ilmu sahabat kalimah loro kelawan rapal Muhammad yayi kang mongko ing Mesir kene ora ana wong kagungan ilmu sahabat kalimah loro kelawan rapal Muhammad yen tak rasa-rasa iku ngilani dadane wong tuwa mulo putraku Raden Sarip Hidayatullah ndak tundung saka ing kraton negara Mesir nanging semurupa yayi anggone putraku Raden Sarip Hidayatullah tak tundung. Garwaku yo ibune Sarip Hidayatullah Roro Santang ngabruk ana ing ngarsaku yayi yen tak rasa-rasa anggonku nundung kuwi kaduk wani mula saka iku Dimas enggal cegaten lagune Raden Sarip Hidayatullah wis saiki Kang Rama wis ora duka maneh yen ora kersa bali ana ing kraton Mesir mangsa bodho sak sliramu inggih menawi sampun telas dawuh dalmintal dhateng yayi. Apa ora ngenteni sinang rantas budak benang sulat kangge benjang sombong ngajeng sana. Thank you.
Rampung Daud dalem sangar nyonopati ngancik wontening Madya Toro Madya setengah toro pelataran ing negari Mesir ngancik mani wontening Dono Pertolo Madya setengah toro pelataran ing negari Mesir ing mriku dinambar dina pala kelawan dina pali dina pala kinambar buta lanang dina pali kinambar buta wadon lanange cili pedhang kaya medhang-medhang cias wadone cili peso kaya meso-meso ngancik male wonten ing catur dendho catur papat dendho tegalan aning dalan prapatan lingak-linguk urano kadang kemadian nang nyono patih piyambak ingang jejer kaya anji dente jo bun-bunane mendelik meripate kaplintir berngosik magma jenggo tekah piyak simbar dadane din wingkis celanane sinten jeliro patih ing mesir menikoto wirangkani pesangrek nyono patih tanbi jumirin dasar pingin kakak prakoso bendo sebel kepala pasang godek simbar jojo yen ngendika gereng-gereng kaya macan nemu mangsan gereng-gereng kaya kucing ketemu tikus gereng-gereng kaya sing kendang jaepong gendunge ora muni lajeng kersa bareng pangudi asmara iya prajurit Mesir lagi podopo najan kaya mangkun rekno matur kala-kala minggu iki nu dawanyet perlu mok wigati aku lawange iki bakal ndak kumisi blak piyakan perangkang sami anggen kendali ayo kabeh para kadang padha tunjuk katur apa mas kaya dimas lungguh ning mburi kene ya kawulanipun pun apa kau pinara ingkang sketsa paman nggih matur nuwun
aja turu sohe kaki ana dewa langlang jagat nyangkinge bakara kencana isine donga tetulah sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong malah sabar narimo wong malah sabar narimo iku dadi tepo palupi manungso tepo palupi manungso wonten ing tata krambat pasir Benagung Panconiti para wadya prajurit setraning raja sami andhir tumang bar sambung asila sinten ingkang dados pengamaling pembarisan kiwa kelawan tengah ora kaya Baginda Rubil pahlawan Baginda Rusmi pangandikaning Baginda Rubil adalah kula waspada kados rawipun paman kepatihan paman sugeng rawipun paman nggih mboten mawi alangan setunggal menapa kalis sami kula mangge ing kayuwana nggih rawuh paduka ingkang putra namung aturaken sembah bekti kula ingkang katur paman nun ingkang sampun kula tampi adamel renane penggalih pangestunira ingkang bapa dipun tampi nggih kula tampi tengan kalirinipun sampun sang rama lumebaring jaja andadosaken jimat paripun den kula pangestu saking paduka kanjeng paman syukur mangayus kethi jemuru inggih najan to kula nggih ngaturake sembah paman kula ingkang putra paman inggih kula tampi tangan kali pangestu ingkang bapa dipun tampi nggih kula tampi tangan kali saengga sesimat syukur mangayu bagya kumayangan najan kula nggih ngaturake sembah Gusti Patih kula ingkang abdi tumijaya ya wis ndak tampa tangan loro agawe renaning penggalihku sekecakno anggon mulunggu nun inggih mangestuaken dawuh iya lajeng kados pundi paman anggenipun medal mawi randhet sedaya para kadang prajurit anggenipun nenggo rawipun paman kados nenggo sleming prau gabus timbul ing watu teng samudra paman sinareng medal kados ketan nyamro malangjeng paman kula badhe nungso kabeh nungso marta paman ingkang putra badhe nungso kabar nungso pawarta wonten pigatos ingkang menapa anggenipun paduka tinimbalan mboten ngasanipun kanjeng sinipun mangke dawa mangke wong kersa mangsi wandi anginipun ingkang bapa tinimbalan wonten asanipun kanjeng sinuwun kula dipun paringi dawuh pisan lan kaping kalih ingkang kaping pisan dawuh menapa kang kaping kalih dawuh menapa paman ingkang kaping pisan kula kin medal wonten ing Jawi nata sagunging para prajurit tamtamaning praja ing negari Mesir sedaya para prajurit kapuri sikep gegaman bomba bangkinen rangkane dekang putung kene nyalini jangklot balik ukur lampian kayu nogo sariampun ngantos kantun lo cekak cekak gamilipun haliki gaman boten wonten ingkang angu ciwani saman ciwansi wonten bebuyo saking monco projo cekak tanggalan putra jengantiko alang no pun ujur no paman syukur mangayu sekedi jemuru inggi lajeng dawe ke kaping kalih dawuh menopo dawuh kang kaping kalih menikut dawuh kang langkung wigati kulo aturi uni ngongkir wekdal sak menika Raden Sarip Hidayat olah katundung saking kraton negara Mesir. Lho. Ingkang putra Raden Sarip Hidayat olah menika katundung saking kraton Mesir inggih. Lajeng lepatipun menapa? Lepatipun menika ngilani dadane wong tuwa kula aturi punika. Raden Sarip Hidayat olah sowan ing asane Kang Rama nyuwun piwulang ilmu sahadat kalimah kalih kelawan rapal Muhammad. Lho. Menika ingkang kekersaken dening Raden Sarip Hidayat Olah. Inggih.
lajegesanipun Kanjeng Sinuwun kados pundi? Mboten rila pirangganipun sesembahan kula Raja Untara ingkang putra katundung saking kraton negari Mesir nanging semrupa nggih. Sasampunipun katundung ingkang ibu Dewi Roro Santang menika tawan-tawan tangis rina kelawan wengi. Amargi kula nggih mboten nama aneh sanget. Raja Untara kelawan Dewi Roro Santang menika putranipun namung kalih-kalihipun. Raden Sarip Hidayatullah kelawan Raden Sarip Durahman ya Raden Ngaribe. Oh mekaten inggih. Lajeng kersanipun Kanjeng Sinuwun kados pundi? Lakempaipun Raden Sarip Hidayatullah kedah dipun tungkah dipun suwun wangsul malih. Menawi kula kelawan panjenengan saged nyebeng Raden Sarip Hidayatullah ngejak bali sedaya para prajurit badhe nampi ganjaran. Oh mekaten panak inggih. Inggih menawi tetel mekaten kula saged. Anggene penyegat kelawan anak kula nggih ponakan kula piyambak Raden Sarip Hidayatullah inggih. Bencang kapan anggen kula bidal saking raton. Peteng-peteng sinambung obor kedah ditesak mangke. Tumijaya maju sawitara manut maruning kembang. Kembang wijaya adi kusuma. Langkah-langkah tindak ira. Tindak sembah kula ingkang katur Raden, iya. Wis tak tampa tangan loro sembah memarang aku Tumijaya inggih. Lajeng wonten wigatos sing ngapundi kula tinimbal marak wonten yang sopat duka Raden. Iki ngene. Prajurit kene nungka lakune Raden Sarip Hidayatullah pendaramu. Yen aku karo kowe bisa ngejak bali Sarip Hidayatullah, aku bakal nampa ganjaran dening Raja Untara sesembahanku. Mula saka iku Tumijaya budal no prajurit ing Mesir kanthi urining bende tengoro bende pisan dandan pindu kumpul telu bubaran lan iki ngeten Gus piye saderengipun prajurit bibar kula badhe ngawontenaken seneng-seneng langkung rumiyin arep nganake seneng-seneng inggih lan jur seneng-seneng apa joget srimpen saking ibu-ibu ingkang sampun semawis ya wis mongso buduke watung bisa nang semangke penggalihing pendoro bendaramu. Bocah asmo laras seneng-seneng sak pitoro yo. Ladrange sing kepenak nganggo ladrang Asmaradana wae.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah sinden. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengane Bapak Lurah sak pamongipun BPD LPMD sak anggotanipun. RT RW lan sedaya para masyarakat ing Desa Tangkil Tengah Kiniyocat. Aku tinimbalan dengan saning sedulurku ing Tangkil Tengah amarga iki dianakake pasakuran legenanan utawa sedekah bumi utawa ruwet bumi. Legenanan iku mengeti wuran legena sedekah bumi iki sedekah wulu metuning bumi. Dening ruwet iku ngilangake sukerta. Sukerta iki penyakit ingkang mapan ana ing Tangkil Tengah sak kiwa tengene ben paringi bubar Allahumma. Tak dongake Pak Kepala Desa, muga-muga tabah anggone isik mengku sungkawa pikoyo ngono cahya. Tak dongake panitiane anggone nglumpukake dhuwit supaya ben dadi amal kang soleh pikoyo ngono bocah-bocah. Nah, anggonku tinimbalan kinarya maringi libur dening sedulurku ing Tangkil Tengah nggone nganakake tasyakuran. Mujud sake syukur dening Gusti Allah Subhanahu wa taala yen wektu saiki penyakit ingkang dumunung ana ing negara iki wis bubar iki kaya kisah ya. Jajal lampu tambah sithik Mas. Saiki gari nepungake sedulur-sedulur sinden. Mbok menawa supe amarga 3 taun wis ora ana wayang iki ora ana golek ora ana. Ditepungake aku sengaja ngejak sinden 10. Yo ben. Yo sing mbayari aku dhewe ora sing mbayari Pak Lurah. Sinden sing pinggir wetan dhewe namine sinten Nduk Sayu? Nggih kula Endang Rohmiyati. Endang Rohmiyati. Nggih. Dalemipun pundi Mbak Endang? Saking Wonotunggal. Wonotunggal. Nuwun sewu Bapak Ibu. Nak janto menika semono gedene niku nembe umur 13 tahun nembe SMP. Niku bocah gelis gede niku Mbak Rohmi. Rohmi, dihibur sedulurmu ing Tangkil Tengah sak kiwa tengene ya Nduk ya. Terus jejere Mbak Rohmi namine sinten Nduk Sayu? Nggih, dalem Leha Afrilia saking Seragi Pekalongan. Leha Afrilia saka Seragi Pekalongan. Nggih. Asli bocah Seragi apa wong endi kowe? Kula asline tebih Pak De saking Solo. Oh, memper. Nggih. Mulane si mulane. Wong Seragi pinten nyinden jebule asli saka Solo. Nggih, Solo kudune gingsul matane mendulu. Pas. Terus kejaba nyinden ning Seragi usaha apa kowe, Ben? Oh, kula niku orang kaya Pak De, usahanipun kathah. Oh, orang kaya. Saman sak niki niku ibu rumah tangga bisnis sedaya Pak De. Nggih. Dadi kowe iki usahane akeh ning daerah Seragi. Ten cabang Seragi wonten, Dunguni, Tirto, kathah Pak De pokoke nggih. Oh, dadi kowe iki orang kaya. Orang kaya. Oh iya, kaya ketek. Aduh. Ketek niku napa nggih? Ketek kuwi nek cara nggonku kuwi wong sing paling ayu dhewe. Kuwi jenenge wong kaya ketek niku lho. Wong kula ayu berarti kula kaya ketek. Nah, berarti niki sinden-sindene penonton-penontone nggih kados ketek. Ora, wong sing ayu iki mung kowe tok. Dadi sing kaya ketek kuwi kowe tok iki kaya. Kula sing paling ayu. Heeh, iya. Mis Soleha nggih kula. Iya. Nggih. Dihibur sedulurmu ing Tangkil yo, Weng ya. Nggih. Terus jejere Mbak Leha namine sinten nok? Nggih, kula Uus, Pak. Uus. Nggih. Daleme ngendi Mbak Uus? Kula saking Pemalang. Pemalang. Nggih. Nuwun sewu Bapak Ibu, menika menantu kula, mantu kula. Nggih. Bojone anak kula sing kaping 2. Nggih, menika bojone dalang anak kula. Lah nek Mawawan kuwi sing dalang kuwi adine Adit. Niku kuwi anak sing nomor 3 sing Mawawan dalang. Iku ya kuwi. Ngacung, Dit. Ngacung. Ngacung. Kuwi anak kulanang, kuwi dalange ya wis laris ning daerah Pemalang. Iki ben tanggal 27 ya pentas ning Batang, kuwi anakku. Nggih. Ya. Tak dongake ben laris kaya pake ya nok ya. Amin ya Allah, amin. Terus jejere genduke
Uus, namanya siapa, Beng? Iya, namanya kula Ita Modesta. Wah, karena ora kok wong Indonesia. Iki mesti kaya wong Turki iki mesti. Wong Turki niku pundi? Turki kuwi ngono luar negeri. Oh, luar negeri. Daleme ngendi, Nok? Saking Sukorejo Kendal. Oh, Sukorejo. Nggih. Ya Ita. Nggih. Didongake sedulurmu ing Tangkil tengah kene ya, Nok, ya. Nggih. Muga-muga sakbubare wayangan ing Tangkil diparingi tentrem, diparingi makmur, kaya ngono ya, Nok, ya. Amin. Masyarakate usahane sukses kabeh, Allahumma. Amin. Terus jejere sinduke Intas sapa, Nok? Nun. Dundang wong tuwa iki mrene dalem kaya kuwi. Nek ngen kula nun, Pak De. Eh? Ngen kula nun. Ora dalem iki ora. Mboten. Sebabe? Nggih nun pokoke. Oh. Nun. Namine sinten dalemipun pundi Weng Cahayu? Nggih, nderek pitepangan. Bapak Ibu warga masyarakat Tangkil Tengah nggih, Bu, nggih. Nggih, nderek pitepangan nami kula Sang Diah Ayu Nimas Roro Endang Suprihatin SE. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kaget ana kowe prek. Lah kok nyebut istighfar ten apa? Aku ana kowe Sang Diah Ayu ne Mas Roro Endang Supriyatin SE nyometu kadi jero kotak. Langsung jumbul. Nggih. Sang Diah Ayu ne Mas Roro Endang Supriyatin SE. Leres. Sang Diah Ayu kuwi sebutane anak kiai. Nggih, kaleresan bapak kula ten griya nggih, Ustaz biasa. Nah, kuwi bapake Supri kuwi guru ngaji. Guru ngaji. Imam musola nggonku kuwi bapake Supri. Leres. Terus Nimas, Nimas kuwi anak camat. Kowe yo anak camat, bapakmu yo camat. Nggih, di samping kiai nggih, bapak kula camat, Pak De. Oh iya, camat, camat kuwi jenenge Camat Cul. Nggih, petani ngaten lho, Pak De. Terus Roro kuwi durung duwe bojo. Nggih, pas kula nggih tasik single alias perawan, Pak De. Endang kuwi setan. Jadi kowe kaya setan. Niku bahasa pundi Endang kok setan kuwi? Ya bahasane nyong. Masa ayu moblong-moblong ngene kok jare setan. Dari Endang. Pak De. Mboten iki kula badhe meluruskan nggih. Nek setan niku rak wujude morak-marik, elek, medeni. Iya. Wong kula sinden ayu ngeten kok kados setan. Setan saiki kuwi ayune ngungkuli kowe, Wek. Mboten wonten. Akeh setan sing nggodho karo wong-wong kuwi ya, ayune ngungkuli kowe. Angger bar maghrib ngetani nang pom bensin koyo kuwi. Kuwi setan sing mbahayani ngono. Setan sakniki ayu-ayu. Ngungkuli kowe. Oh, nggawane apa nggawane? Nggawane tas. Ya roke cekak, nganggo sendal jenggrik. Ngetem nang perapatan. Oh, sing do ngetem nang bebekan iki kok nggih. Ya Supri. Inggih, Pak De. Dibur sedulurmu ing Tangkil Tengah ya. Inggih, kados dangu mboten nate pinanggih kalih warga masyarakat Tangkil Tengah nggih, Bu, nggih. Sugeng pinanggih. Tesih do sehat waras nggih, Bu. Terhindar dari mara bahaya nggih, Bu. Oh, amin. Sehat kabeh. Sehat nggih. Terus jejere keduwe Supri jenenge sapa, Beng Cahayu? Lah, nek sing sinden sanding kula niki jenengan kedah alon-alon. Sebabe? Nggih, soale rodok budek, Pak De. Rodok budek sinden iki. Lah mulane sih plong-aplo. Nggih, plong-aplo kok lah ora ngerti karepe. Ana wong geger po kan ketemu ora krungu, Bu. Malah ngantuk. Dijawil takoki nyong. Hai, Mbak. Hai. Yu. Hai. Selamat malam. Selamat malam ugi Beng Cahayu. Iya. Nggih niku nganggene bahasa Indonesia panjenengan kedae. Sebabnya apa, Pre? Nggih ditanya coba ditanya. Namine bos sinten, Nduk Cahayu? Mboten ngertos, Pak De, pakai bahasa Indonesia. Oh. Namanya siapa? Nama saya Kak Rus. Nama saya. Iya. Terus saya kok saya. Iya saya. Nama saya Kak Rus. Lah terus gue ngomong saya kok saya gue bangun di gue. Saya. Uh-huh. Saya asli dari Malaysia. Oh, Malaysia. Selamat malam semuanya. Luar biasa. Kakaknya Upin Ipin, Pak De. Upin Ipin pernah nikah toh, ten TV nikah toh.
Lah ini kakaknya Kak Ros namanya Kak Ros. Betul betul betul. Jadi perbedaane huruf A kuwi Indonesia karo Malaysia ki beda ya, Bang ya. Benten. Nek Indonesia kuwi A, neng Malaysia kuwi O. Oh. Lah nek nang kene kuwi lawang nang Malaysia apa? Coba dijawab. Ditanya Pak Dalang. Di sana lawang. Lawang. Nang kene gedhang nang kono? Gedhang. Gedhang. Iya. Terus nang kene ngadang. Di sana ngadeng. Hey. Napa? Aduh, orang ini, galbo, kamu tahu ini bapak ibu pada ketawa semua sampai, karena apa? Sampai terkejut, kenapa? Tahu? Tak. Karena kamu cakap ngadem. Oh, kenapa? Tak boleh. Oh, tak boleh. Iya. Kalau jenenge Kak Ros saking Malaysia. Ya. Iya, perkenalkan. Malaysia kidul bebean. Ah. Terus jejere Kak Ros jenenge sapa, Bang? Cahayu. Nggih. Namiku lo Astrid Penjabi si miliki tiweleh-weleh. Dalamnya pundi Mbak Astrid? Lo kelahiran India. India. Lah saiki ning endi, Nok? Sakniki pun pindahe teng Pekalongan. India komprongos. Niki sanes prongos, niki sing gigi kekinian niko. Kuwi jenenge untu gede-gede. Niki untu palsu, Pak. Kuwi jenenge untu miji wadung. Oh, miji wadung. Lah terus jajare Mbak Astrid, kuwi bojone nyong. Iya. Lah jeng ditepangne mboten nggih. Lah ya nepangake. Sugeng dalu ibu-ibu, bapak-bapak warga desa. Pundi pangge? Tangkil tengah. Nggih. Namine menika. Kula kan tiyang ngatebi to, pripun to Mbak Supre? Iya. Nggih, nami kula Sri. Kuwi bojone nyong wis pokoke jenenge Sri wis pokoke. Sri. Nek Pak Lurah kuwi apal. Iya Pak Lurah nggih. Nggih, nami kula Sri. Pak Lurah karo Pak Roet kuwi apal menika karo bojone nyong. Oh, biasa tindak, yo. Terus kulokan mriki kan mendek panjer. Lah iki jejere bojoku kuwi bintang tamu ingkang ngundang Pak Lurah piyambak. Nepungake Nduk Cahayu. Nepungake iso basa Jawa apa ora kene iki kok. Di wilujeng dalu. Oh. Karo nyong ya wilujeng mergo wong lanang. Wong lanang kuwi wilujeng kowal kawil nang ngajeng. Lan ana wong wedok? Wong wedok sugeng dalu. Sebabe napa? Sebabipun sugeng kuwi suku kuwi sugih. Genggih barokah. Du. Nebongake kelawan warga masyarakat. Nggih. Derek kita pangan. Niki tambahi niki. Nami kula Agi. Nami kula Agi. Nami kula Agi. Nggih. Dalemipun pundi Nok Agi? Sama niko, wonten Karanganyar. Karanganyar Solo. Nggih. Asline pun. Kulo. Saking Eropa, Hongaria. Eropa, Hongaria. Nggih. Jajal nek selamat malam, coro Hongaria kepriye jar? Yo estet kiwano. Wah, tuh ono waroke nopo jebule? Apa iki mang mang? Yo estet kiwano. Oh, yo estet kiwarok. Iya hampir. Yo asti. Yes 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 no wis pokoke. Jenengan hafalane yo nono yo sing niku. Yo Mbak Eji. Nggih. Dipun timbali dening masyarakat ing Tangkil Tengah kinaryo maringi hiburan dening warga masyarakat. Amarga sampun dangu sanget masyarakat kekurangan hiburan Mbak Eji. Oh nggih, luar biasa nggih. Nah, iki ngene Eji. Iki masyarakat ing Tangkil Tengah kuwi isik nandang sungkawa. Isik bela sungkawa kelawan garwanipun panjenengane Pak Lurah nembe kemawon tilar donya mitung dinanipun niku wau siang. Nah, iki kaya kuwi ya. Saiki aku njaluk donga dikirim Fatihah kabeh sedulur ingkang samiya rawuh wonten ing lapangan menika. Kabeh diyoga tak aturi ndongaake Fatihah dening Ibu Nur Hamidah binti Kurdi. Ayo. Ayo didongaake Fatihah yo. Ya. Suma ila rohi khususon Ibu Nur Hamidah binti Kurdi. Khosoh Al-Fatihah.
Amin, amin Allahumma, amin. Mugo-mugo Ibu Nur Hamidah anggone suweneng ngarsa dalem Allah, mugo-mugo dipun tampi amalipun, dipun geser dosanipun, di ngapura kaya ngono cahya. Amin Allahumma, amin. Mugo-mugo Pak Lurah sakeluarga lan masyarakat ing Tangkil Tengah diparingi tabah sing ditilar Pak Lurah kelawan keluarga, mugo-mugo tabah dikire kaya ngono ya nduk ya. Amarga sing jenenge jodho pati rejeki kuwi ning tangane Gusti Allah kaya kuwi. Nah, supre didongaake Ibu Nur nganggo dandang gula. Dandang gula rukun Islam kanggo ndongaake Ibu Nur Hamidah binti Kurdi. Monggo Mas Supre. Nggih, Pak De. Sakniki nggih. Ayo no. Rukun Islam kang lima puniki kados pundi sing kepenak beng cahayu. Yuk.
Nggih. Wes wancine tansah dielingke. Wes wancine padha nindakake. Hadan wes kumandhang wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhe pangeran. Salat kanti donga kelawan selawat kuwi beng andadekake berkah ing kabeh para penonton kaya ngono nok ya. Penonton ben diparingi sehat, bakule ben diparingi laris. Saiki iki Pak Lurah ora mung ngundang bintang tamu saka Eropa ning ngundang gareng. Ya, saiki gareng adek ayo aja merok le. Thank you.
Romo kudu ngerti coro ojo ditinggal kapribadèn kanthi pura. Boyo sing eling dik eling bapa-bapa iku budaya pancene bener kancamu. Sugeng dalu Mas Gareng. Kang dalu Mas Dalam nepungake kelawan warga masyarakat ing Tangkil Tengah. Subhanallah Mas. Nepungno ke subhanallah, subhanallah. Ketika melihat sesuatu yang gawe ati gumun kuwi, aku mung bisa ngucapi kuwi tok, Mas. Oh, kaya ngono, Bre. Saestu kuwatah sanget kelwingking mriko kebek sesek kiwa tengen. Sami sehat, Bu. Wong bapak ibu kumpul dadi siji kok. Oh iya. Heeh. Nggih. Saged derek sowan wonten lapangan Tangkil Tengah. Tangkil Tengah saumur hidup nembe estu niki kula. Oh. Nggih. Iya. Ngaturno salam, Reng. Salam. Ampun nembe salam kok. Assalamualaikum sing genep iki kaya kowe. Salam kuwi tegese ndongaake karo wong liya men ndongaake karo kowe iki kaya kowe. Salam kae wong Islam kuwi didongaake saben dina iki kaya kuwi Reng. Oh, ngaten. Ning nek salam nggih kula niku pirang-pirang modele le Mas. Model apa wae tokno kabeh. Sing model pertama. Assalamualaikum melung suarane. Maine jam setengah loro bengi. Terus meneh apa meneh? Assalamualaikum. Apa kuwi? Sonetara. Terus apa meneh? Sing nomor 3 salame ora rampung. Assalamualaikum, kum, kum. Assalamualaikum karo ndase tongal, tangel, tongal, tangel. Apa kuwi? Titikane biasane jakete ireng. Celanane ireng. Nganggo sepatu ireng, nggawa tas ireng, nompake motor Win. Iki genah bang tengel. Lha kowe apal? Iya. Dalah kok ngerti bang tengel bareng. Neng salame kula sing biasa mawon. Muga-muga sing jawab salame nyong pinaringan panjang yuswa, rejeki kathah, utange enggal kesauran. Amin Allahumma. Amin. Wah, anger bab utang amine banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temenan kan? Oh, cedak Pekajangan, cedak Tirta yang notabene Kedung Wuni kuwi panggonane santri-santri kabeh jawab salam kabeh. Wong kene kuwi potongan swarga lho, Mas. Ha iya. Padha karo kowe. Kowe iki potongane swarga kowe. Potongane nek jahitane ya ombo. Iya, jahitane dienggo angel. Sing cilik-cilik muga-muga pinter sekolah, pinter ngaji ranking 1 kabeh. Lah sing loro sapa? Urusane gurune. Niki kulon sepeti ndongone sing sae-sae mawon. Niki acarane merti dusun utawi sedekah bumi legenanan. Ruwat bumi. Muga-muga paripurnanipun bumi mriki dipun ruwat. Masyarakat kene rezekine tambah ngrembaka, bumine tambah subur makmur gemah ripah loh jinawi, masyarakate gedhe cilik nom tuwa tambah guyub torokon. Amin. Yo, Reng-reng. Nggih, asli saka ngendi? Namine asli sapa? Kowe macak gareng piye? Undang gareng ora macak gareng. Nggih, kula asli saking Kabupaten Batang. Oh, Batang. Kecamatan manusia terkreatif di dunia. Oh, kecamatan ngendi kuwi? Hah? Ngising ditulis, makan ditulis. Heeh. Tidur ditulis nek ora wong kreatif kuwi ora. Oh, lak ngendi kuwi ngendi? Kecamatan Tulis. Oh. Kecamatan Tulis. Nggih. Ning elek-elek kados niki bojo kula lho, Mas. Heeh. Wong Thailand. Oh, Thailand luar negeri kono. Eh? Thailand luar negeri kono. Kidul Pasar Pandansari.
Lah ngendi kuwi? Talun. Oh, talun. Wong ngomong talun ta ilang. Men rada keren Pak Lurah kersane kaget. Lah jenengmu asmi sapa, Reng? Gareng pocahe gagah rupane mentereng. Lah yo kuwi nek macak kaya kuwi, lah nek asline jenenge. Asli sesuai KTP. Heeh. Karnadi. Ya mesti digusu. Menyedihkan. Oh, zaman milenial kok aran kok Karnadi. Lah. Apa? Oh Karnadi apa ya Allah. Lah yo elek saiki kok aran kok Karnadi. Elek menurut Anda tapi menurut orang lain dan ternyata Ida Laila niku sugih gara-gara nyong lahir. Loh, sebab e lagune? Apa lagune? Karena dihimpit bumi dan dibakar api. Karena dihit, karena di, lagi karena nyok sih. Oh, ayo kuwi. Jadi Ida Laila sugih goro-goro karena di. Oh, karena di. Oh, Leng-leng. Kulo mas. Wis tau mangan kolok sandal. Urung. Orang nono Ida Laila sugih gara-gara kuwi. Oh, lagu ini terkenal. Aku krungu jare bapak mungkin saka Turki tenan orang. Mbah nyong awet lahir guar bajang bayi urung tau roh bapak. Urung tau roh bapak. Dereng. Asli bapak mungkin wong Turki reng. Ah, iya. Bapak mungkin wong Turki asline. Berarti isih urip. Isih urip. Lah tak kira anak jatin piano aku. Piatu kok piano. Oh ya ndek. Bapak iki wong Turki. Turki turunan kiri. Kok yo kuwi. Ki dialang bongol ngene iki. Dadi kowe iki turunan kiri, ora turunan bohong. Hop lek dalang. Apa? Sing jenenge kiri. Kirik niku kok segawon nggih sono niku sikile papat wonyo sikile loro kok ora ana kirik sikile papat. Jajal hitung sing mburi pira? Loro. Ngarep loro. Sing kiwa? Loro. Sing tengen? Loro. Hitung. Ngarep loro, mburi loro, loro karo loro papat. Jiwa. Sing kiwa loro, sing tengen loro, loro karo loro, papat, papat karo papat, wolu pakai temen. Wingi tak tiliki kiri ke tonggone nyongko iso woto papat. Ayo, lah iki ngene, Reng. Iki Pak Lurah sengaja nimbali dining Mbak Edi, no. Mbak Edi, tak aturi jumeneng sawetawis Mbak Edi. Apa, Reng? Wong Londo iso ngomong Jawa ora kena glendengi iki, Mas. Piye kabare iki urip wae? Apa, Reng, Reng, takoki. Wong priye kabare kok isih urip wae? Lah kan maksudnya seneng aku suwe ora ketemu sampean kok isih urip wae tok. Lah kono ora urip arep pateni kok priye? Maksudku kan suwe ora ketemu kok isih urip wae kok ora mati-mati ngono lho. Lah malah alhamdulillah lah. Lah ngomongnya Jawa kemrebel buantere ora lumrah. Tuasar tak gelendengi cungure kaya manuk betet iki ora ngerti iki. Ana apa dihaluske? Hah? Dihaluske. Jangan. Dihaluske nggo tombol nyik ada. Kira. Londo temenan ya, Mas. Napa? Ora wong londo temenan. Lah. Nyong biasa wae. Iki muter-muter ngene arep pitik-pitik ora iki aku. Iki janu-janu kok nganggo kedok lho. Wong wajah kaya walah kaya patung dicetak lho. Namanya siapa tadi saya lupa. Nami kula Agi. Agi. Agi ngopo? Agi jagongan karo awakmu. Ya maksud e Agi siapa nama panjang? Iku nama Agi. Nek Agi ku nami alit kula. Heeh, nami alit. Berarti semene diarani Agi. Agi. Bareng gedhe semono Agi. Syukur. Ya rada mrengkel nek iki londo siji iki. Lah piye kan Agi nama kecil. Agi. Heeh, kecil. Kalau nama besar nama panjangnya.
Panjang. Panjang. Jadi bukan nama besar, panjang ya. Uh-uh. Kalau nama kecilnya apa tadi? Agi. Berarti nama panjangnya Agi. Nama besar Agi. Kayak banci, kayak bebekan. Dikira kayak banci. Apa arep ngetes tenan? Yo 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 yo. Ayo. Aja ngono kuwi. Aku enggak seneng nek jenengan iku fitnah karo aku kaya aku iku lana. Oh, ditakoni jenenge Agi bareng nama kecil, nama besar kok Agi. Lho aku iso sok gede sok cilik. Ah, iya yo. Iki unyong iso kadang iki sok cilik iki. Yo kan. Yo kan anu lihat butuh hese. Oh, ketika ya ketika sudah waktunya untuk butuh walaupun kecil kadang bisa besar. Heeh. Bocah cilik-cilik ora sak ngrungokno. Aku sanat yang gede semene yo ana sing cilik. Ana sing cilik. Ana. Apa maning iki? Idep. Idep iki. Oh yo kabeh wong semene kuwi gede-gede kabeh. Ana maning cilik idep apa? Bulu irung. Bulu, oh berarti barang sana wulu-wulu gitu terus. Idep cilik, bulu hidung kecil terus, bulu apa lagi? Karena nama-nama bulu itu sesuai dengan tempatnya. Misalnya? Misalnya kiru rambut. Rambut. Rambut sirah, gue jenenge rambut mustoko. Rambut mustoko. Terus ke bawah ini, walaupun sama namanya rambut tapi beda tempat namanya jadi alis. Alis. Terus meripat jadi idep. Idep. Ini kumis. Aku ora duwe kumis, maaf. Kumis kucing ngono kok. Enggak duwe. Pindah lagi ke bawah iki jenenge jenggot. Jenggot. Terus sing saiki kok jenggotan aku arep omong. Biyen ora opo iki taubat opo piye? Iki gareng muamalat. Piye? Rambut kelek jenenge. Ora itu iki kudu dibahas. Yo men saru. Men ngerti jenenge. Apa? Bulu ketek. Kampret. Kok kampret? Kampret itu kelelawar. Lah iya, nek ora katel embung nek ning kelek kuwi jenenge centeng rewes, Reng. Oh, centeng rewes. Terus nang dodo kuwi jenenge kuwi simbar. Simbar. Lembut dodo mengisor jenenge benjut. Benjut niku sing ta mriki nek wong lanang. Kuwi jenenge benjut. Ning kene lho, ning weteng lho. Hei. Iyo leres to ta mriki. Wong anak kuwi takon Pak, ini rambut apa aku rasa maur loh, ini malah londo ini genai. Iku sing sak ngisore udah tapi sak dure anu. Ojo mikir sing ora-ora. Punya saya belum trokol. Dirabui. Wis, direng. Wong wis tak rabui nganti tadi. Rabui apa letong? Enggak, mulo ambune ora karuan. Pakai minyak kemiri pernah ya tidak tukul. Minyak kemiri kok nggak Rikma Mustaka. Terus tadi nduk kurang barang nganti grup. Aduh tulisannya. Oh iya. Coba baca gini. Ki aja ngono kuwi. Lah ngopo? Mataku jereng. Ya jenenge gareng. Dari Bapak Roid. Minta tembang ngirim seri perahu layar ini saking ada Pak Roid. Titipan, titipan 4 juta buat Mas Gareng. Tipis nemu 4 juta lho. Mbok menawa iki anu bukti transfer. Cek isinya. Oh, sing mburi ana tulisane duit 50.000 nggo embuh tuku bensin gareng. Oh ya. Kesuwun Pak Roid. Eh, ampun. Lagune iki saketemu niki mergo Pak Roid nyuwun tembang ngidam sari karo prau layar. Tak kok saiki. Panjenengan niki duit karo sedulur abot endi? Nyong po abot sedulur. Lah yo ngendi? Sedulur sing gelem menehi duit. Eh, rai, podo wae. Di dalem ana gareng namani duit saweran. Kuwi mulih mlakune kok iki. Mesti tekan omah orang selamat, aku yakin. Orang kere. Nah, ngono lho. Orang usah nesu sayang. Seket ewu kering ini. Mong seket ewu kok ikhlas no. Mengko anu rezekimu soyo lancar. Aja. Amin. Muga-muga rezekine anak soleh kita tambah ke. Bocah nek soleh sing teko rezeki.
Lah nek bocah mbling sing teko bakale polisi. Sing tak takon, lha opo sampean iki anak soleh? Soleh dong. Lah soleh kok wingi ditangkap nyolong anu? Kae Pak polisi itu salah paham. Piye piye? Salah paham. Jadi ceritanya begini. Gimana saya ceritanya? Kan coba. Lagi jalan-jalan. Di kebun itu ada tambang. Tambang tak cukup tak gawa mule. Wedhus sing ngentil. Wetok. Piye sih? Iku jenenge iku kewan peliharaan orang lain. Bukan kewan peliharaan. Saya nyong kan pelaku-pelaku. Nyong pelaku-pelaku. Terus ana tambang gletrak. Tambang gledak. Tali. Terus tambang tak gawa mule. Karepe ben ora mau bajir ning kono digawa mule iso. Wedhus sing ngentil. Iye lae gendeng sampean iki. Lagi sone. Iku nyolong kambing jenenge. Sing ngawur kowe peduse kok pujar ngentil kowe priye? Mungkin dikira kowe iki anu wedhus lanang. Iku wedhus wedok to? Iya. Terus omong ngene, lek ngono. Ora lek ngene iki, ora lek. Piye piye? Kowe madhep warana. Aku kita simulasi wedhus. Tadi aku wedhus sing terus. Terus nyong ngene iki terus. Kenapa? Gini. Iki ora apa bukan apa ya dhewe mung simulasi wedhus to. Heeh, wis pokoke awake dhewe wedhus puo. Coba nyuara koyo wedhus. Lah, apik banget sih. Jare simak kowe malah apik nyong timbang wedhus. Iya. Wedhus tenang kowe. Heeh. Lho kok malah haa sih? Kowe pan bundute Pak Roke to kowe? Nyidam Sari. Nyidam Sari praon, Mas. Nyidam Sari. Monggo Mbak Iki Nyidam Sari. Dibawani. Heeh. Kula bawani pangkur rinoso mawon. Dari dinding sing seru pecah ora kaya nyong. Ya Allah Egi. Aduh, ngopo? Aduh. Ngopo? Menang ngopo kuwe? Barang weruh krungu suarane Kang, ya Allah. Ora nyono wong londo. Nyong mau memuruh susune tok. Ning barang krungu suarane, ya Allah Gusti. Mengapa ora padahal suarane ngrengik padahal mengapa ora ombo Mas suarane kok sebanter kowe yang gede di bujone iki yo nggih donge nyikep kaya tekek nyikep kowe tasem. Saiki suaraku apik tapi pas biyen iku pas terakhir awake dhewe awor iku 2 tahun kepengker iku suaraku ora iso los. Saya sudah lupa. Lah ngopo? Duit ente. Duit wis entek kok takoni. Jadi kondektur kan aku akeh penumpangnya kayak gitu ya. Piye carane kondektur? Randara gedung uni. Mesti akeh sing numpak toh. Wah kondektur lo doh ya munggah apa? Kau
kuwi latihane nembang kaya kuwi kono rek kuwi 15 taun ora sembarangan ning Indonesia. Iya Kak. Mbah. Tur biayane iki yo akeh kaya kuwi. Pingin-pingine apa jenenge kuwi nganu budaya Jawa. Seneng karo budaya Jawa. Muri-muri. Yang notabene orang luar negeri Eropa pengen belajar budaya Jawa. Nah, iki kaya kuwi. Ning wong Jawa dhewe longko sing padha ngudi. Alah ora kober Mas nak napani sanggan wis sikil nganti metekol kok kon nganu kowe bareng. Ya sak karepku. Yen busrina ing karatri kang tibake Nyidam Sari Nyidam Sari Kali
muga ingkang mundhut rono penggari. Tepuk tangan untuk Mbak Egi. Mbak Egi luar biasa. Ayo. Muga-muga panjenenganipun Bapak Roit bungah raos sing manah. Yo. Lagu pamundhutan sing nembang sinden londo. Aku iya. Nek Mbak Egi kuwi luar biasa, nek kowe biasa di luar. Jare kowe. Yo. Iki ana Pak Mundhut meneh, Reng. Napa? Yo iki sewasa. Ya. Mumpung isik sore, seneng-seneng sawetara. Diwaca, didelok. Bapak rohani. Kepada Bapak Dalang Pak Dalang di tempat minta tembang caping gunung tertanda Bapak Rohani. Wes nggih. Lah iki ya ana maning, Reng. Saka Mbak Kalin kare Ibu Tarwi. Oh, Tarwi. Mundut lagu ya caping gunung. Wah, pas. Heeh, ya, 50. Sing nyanyi Supre. Ndak keting barang omrene. Ayo, Pre, tangi, Pre. Eje, pripun mas? Saya ngabang kok kue odek. Oh ngaten, panjenengan kok blobo kali kulo. Nyong saya ngabu-abu ora apa-apa. Matur nembanuwun, nyatane aku nganggo klambi abang yo abang pas. Jenengan biru yo kok jatai biru mawon. Biru gini. Tapi keteng ini. Ora. Eje, alhamdulillah saged rawuh ten tengah-tengah masyarakat desa Tangkil Tengah menika mas. Injih. Kula tak ngaturke salam dipun wangsuli nggih Bapak Ibu. Nggih. Cobi tesik semangat menapa mboten. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Don jawab kabeh, Mas. Suarane salammu lho. Lah ten napa? Kaya buajahmu salah sipah, Mbak Buaran. Kula niki wau salame kados ustazah Hajah Musalah Sipah. Sipah, nggih, amin. Didongake mawon nggih, Mas. Kula nyet gadah cita-cita kok, Mas. Opo, menawi benjang sampun mboten pajeng nyanyi, wis tuwek ora payu nyanyi. Kula pengin dados ustazah. Amin. Nggih, kula didongake mugi-mugi cita-cita kula dados ustazah kelaken nggih, Mas. Pre. Lah nggih didongake mugi-mugi cita-cita kula benjang dados ustazah kelaken. Kok kelaken le, Mas? Maksudnya kelakon iki dipersani piyai-piyai sepuh. Ya ora kok. Kudune basa. Klakon ya klakon. Ora enak mosok ta, Mas? Klakon kuwi kelampahan. Pak De. Hah? Cepi nek lor. Ngaler. Lah nek ngulon? Ngilen. Lah ya nek klakon. Klakon kae jare dalange kelampahan. Berarti nek ngulon ngilen berarti ngidul ngedel. Ije, alhamdulillah pinaringan sehat sedaya, pinaringan terang. Saestu. Lurah ugi pinarak sak perangkatipun matur nembah nuwun. Nggo ngambres bedhik der-deran meniko. Nggih. Kene terang. Niki terang alhamdulillah nggih. Muga-muga ngantos paripurna. Amin. Niki sedaya masyarakat Tangkil Tengah sedaya tenten mriki, Mas. Wah, ya komplit ora sing kadi tangga kampung barang. Oh, nggih. Niki nanggap urunan mboten, Bu? Urunan apa saking desa, Bu? Urunan nggih. Mau tak takoni urunane pira? Andha usuk Mas tak ileng-ileng andane nang ngendi. Maksude andha usuk ki ya ana sing dhuwur, setengah, terus ngandhap ngeten lho Mas, andha usuk. Iki nek sing nang ngarep-ngarep iki cetha, iki 500.000 urunane VIP. VIP. Nek nang tengah-tengah kono kae rada rono sithik 300. Heeh. Nek sing rada sithik rono 100. 100. Nek sing mburi wono ora urunan Mas. Bisa? Gratis. Lah kok bisa? Ya, arep nyedak rene isin ora urunan. Wong jubo kampung.
Injih pangundutan. Injih saking Pak Rohani. Pak Rohani uga Ibu Tarwiti apa mau? Injih. Kula ten dhuwur napa ten ngandhap? Pen dhuwur ra nyong ngisor engko nek wis lempoh nyong dhuwur. Oh nggih. Kowe ngisor. Kersane seimbang. Kula ten ngene iki nggih, ngene nggih. Panjenengan ten mriku. Kok engko wis lempoh bareng kadingiringan. Apa kuwi? Nembange karo ngiringe lho. Nyuwun dijenggleng nggih, Pak. Kersane Mas Gareng semangat. Aman. Saben bengi. Ngopo wong ayu nek bengi wae? Masuk mumbule kok orang semangat. Set pre. Piye? Nyuwingi-wingi mumbul lagi sempal loro lho iki papane lho. Iki wis diganti rasa ora apa-apa. Timbang padha turu sor. Piye to Mas kok geber dhewe? Ndhuwur bengkere. Timbang padha turu timbang apa emang wah timbang padha turu sore Mas kula tesik turu kok wiyogane wis dadi ora cetha timbang padha turu sore piye mau aku gek turu kok wiyogane dadine piye mau turu sore yen mamajang monganggo janur kuning ae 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 ya jos kuwi jenenge profesional iki sing nanggap wong akeh wong sak desa kudu semangat. Mumbul ya mumbul tenan. Mumbul tenan kowe, kowe genti ngakon mumbul sing banter. Lah nggih. Lah nyong sing yang mirsani kan jadi semangat ikut semangat. Kowe mirsani nyong sing lakoni ra. Resikone gedhe, Pre. Loh, krungu. Heh. Masa mumbul kuwi resikone gedhe. Mboten wonten resiko wong gareng tesik bregah tesik enem mumbul kok ngono kok resiko mboten wonten resikone malah sehat Pak Dek. Wong sehat. Wong sehat to kaya ngopo nek wis mumbul-mumbul kuwi mudah terkena penyakit hernia. Hernia iki bojomu, jeneng bojomu? Hernia kuwi cara bahasa londo kuwi hernia. Oh. Apa ya, Reng? Hernia kuwi sapa, Reng? Hah? Hernia kuwi sapa? Hernia waran penyakit anuti. Nek basa londo kuwi ya. Ngerti kowe? Ketedun nek basa londo. Lah nek basa nek Arab wong mumbul-mumbul kuwi turun beruk. Niku penyakitnya terletak di mana Pak Dek kok ana pirang-pirang jenenge hernia? Nek basa Jawa kuwi kontol mlurut. Wis. Kowe ne sing takon terus. Wong paling penyakit hernia kok ora ngerti. Kula mboten ngertos, Mas. Ketedun kuwi ora ngerti ketedun. Mboten. Penyakit kondor. Lah ya sing kondor apa ne? Sing kondor radio mlurut iki lho. Wong penyakit kok jenenge apik temen hernia ngerti ku jeneng wong. Jebule penyakit kondor. Kondore sebut terus. Aku
Isi mending kowe rek. Arane opah sithik kowe rek ngemek-mek sinden. Lah nggih. Wong 300 selawe ngemek sinden kok ora oleh kowe ya. Kesempatan ah. Wah umpun ngemek Bu Agi. Saiki ngemek-ngemek aku. Aduh nyen lebih kelingan. Nang opo? Iki liver streaming iki. Lah ning opo? Saka Intan. Intan Vision. Lah ya memang kenapa? Bojoku mau awan kita tukar ke kota. Eh, kok yang dia bojo tau mas? Ya duwe. Bojomu ya uang mas? Terenggeleng. Terus, maksud, terus. Ngapain? Masa ada wanita yang suka denganmu? Oh. Ngapain? Orang bertakno, iki elek, ini mergotak wedaki lho pre. Lah nek lugasan orang iki, wedaan? Ini nek tak kelotok. Bobrok. Bojone gareng ini olah-olah guru ngaji pre. Oh, nggih tau mas, sojo. Wong gareng turu diwaca ke Yasin. Lah nggih tapi alhamdulillah. Ngertine mati. Lah bojone gareng pinter lho Pak De. Pinter golek duit niki. Oh, justru wong lanang kuwi nek duwe bojo wong wadon pinter luru duit kuwi aja. Hebat. Lho kok malah aja. Iki sinden-sinden ki wong wedok sing pinter luru duit lho Mas. Ngewangi perekonomian rumah tangga. Nek bojoku kowe ora kok menambah income per kapita kowe ora. Lha apa? Pinter luru duit sing dimaksud, duit tak umpetno nang ndi mesti konangan. Salah ndalak diumpet-umpetke, harus terbuka dengan istri. Lah kowe duit lanang. Lah duit lanang wujudnya kepiye, Mas? Apa yo, ada? Bayar listrik. Terus? Bayar WiFi. Terus? Loh. Gua apa nih? Ayo kadang-kadang ini ngejak karek swekenan barang gitu. Nyawis kondok boleh beli bastak. Nyawi wong muslimin arep latihan mertobat. Oh iya. Orang oleh mangan sweke. Kodok maksudnya? Iya. Nyong anu terang ngormati dek. Oh iya yang jenengnya konco saya ngejak ya. Tapi wong nyong imani kuat ya tetep orang mangan swekenan ya aku. Oh saya mangan mau bastak? Iya. Lah aku ngujuk duduwe. Nggih padha wae iki malah sarine ning duduwe kuwi kok ngawur. Apa ale? Iya, wong seger. Panas. Mosok ya ora penak to, Mas? Mosok ya ora penak, Dik. Reng-reng. Ku kula, Mas. Kersane Pak Rohani kuwi nganggo parikan, nganggo pantun. Sing parikan aku sing jawab kowe karo ngemek Supre, iki karepe Pak Rohani. Oh. Mosok dadak ngemek kula, Pak, Dik? Iki karepe Pak Rohani koyo kuwi kok. Oh, alah. Dijawab reng ya. Toko centong kecemplung sumur. Dijawab karo Mak Supri. Karo mau kowe nyong arep makan mbok nek aneh-aneh kok diwa dhisik lho. Ah. Kok diwa piye? Diwa. Wa apa sih? WA iki lho. Ya WA ra kok wa. WA diwaca priye? Wa. Lah iso kok. Tuku centong. Tapi kowe urung duwe WA aku kok. Aku arep le arep WA piye wong kowe urung duwe nomerku, aku urung duwe nomermu. Aku duwe, kowe sing urung duwe. Aku ora duwe WA-mu, Mas. Gampang kok. Lah piye carane? Aku tak lebokno kon WA-mu mengko. Berarti aku kan urung duwe WA-mu. Terus? Aku wis duwe. Wis duwe. Berarti carane ben awake dhewe iso connect? WA-ku tak lebokno kon WA-mu. Oh,
Kok tadi nyambung ya mas? Ya wes aku gelem mas. Tuku centong. Wes mau wes, tuku centong kecemplung sumur. Ngemek. Wek nganteng ra kok nyong bayar selawih po kok geger wong. Wong paling ngemek bokong kok. Ya awak 300 selawih tapi badhe makmuk-makmuk sinden. Pre. Ojo ojo banter-banter ya. Ora ora. Aku wonge sensitifan Mas. Ojo banter-banter tenan ya wis. Wis sensitifan koyo penyakit kadas. Tuku centong ngemek bokong. Kok diteplak tenan. Terus? Eh klaru cungur. Saka cungur mengisor tuku centong kayune jambi. Mosok centong terus berarti ngemek bokong terus Pak Den iki gareng. Terus. Berarti kowe ah. Kowe pilih ngemek centong apa nyuwel-nyuwel centong? Loh. Ya suka ngemek. Tapi aja titeplak koyo mau ya, Mas. Oh, sing alus. Terus wer. ngemek bokong. Kong kleruk lambene kowe ndi pre? Ngisor karo dhuwur kok lambe kok ora padha kowe lho. Nek padha ya piye? Apa ale? Maksud ngisor dhuwur lambe ora padha. Yo sing jenenge lambe yo ngisor karo dhuwur mosok kiwa karo tengen. Kleruk lambe mengisor rong kilan serok tuku centong pucuke kandel iki asli iki bekas lambene suprih temen wis nempel iki ayo tuku centong pucuke kandel ngemek bokong kleru udel wek suprih suprih kuwi diblebut wangale ora lumrah mas bicara bendeti barang ya sengko ya mas saka udel medun sekilan reng tuku centong kayu jeruk. Sik Pakde sik. Udel mudun sekilan terus tuku centong kayune jeruk. Syukur nyong. Jeruk nyong syukur ora bayaran timbang muleh grauti mara tuwa. Oh. Pakde njenengan iki ya sembarangan ngenai parikan kok aneh-aneh. Mosok sekilan dari udel burine kok rok niku nggih aneh jenengan Pak De niki disoting lho. Kok nyong karo gareng. Live streaming lho Pak De. Eh, nyong karo gareng. Eh, ngemek bokong. Sik durung aja menengo. Ngemek bokong terus iki prono kase syutingane madhep rene ora gelbok. Ah, pre. Eh, iki kayu jeruk kowe wani kowe. Hah? Kudune burine rok. Wong kene ora apa-apa sing penting mara tuwa karo bojoku ora weruh. Pak De, nyun sewu menawi kayune digantos kayu nongko napa kayu mahoni sing jeruk kok ora kena. Kayu nongko napa mahoni mawon nggih. Senenge boreng, senenge reng. Kayu jeruk itu nah, banyak mengandung vitamin C untuk kekebalan tubuh. Kayu jeruk gelis tugel. Tugel buat gawe maning ya. Kayu nongko wae ya. Kayu nongko nggih Pak De. Ora jeruk. Suprai supriye moh Mas. Supriye moh. Lah nek jeruk mburine kudu rok terus piye? Wis sing anu gareng sing ngomong. Ngemek bok. Aduh reng. Ngemek bokong. Rok lho, tak tambahi 70. Tetep badhe kowe ah. Badhe tenan iki. Iki ku badhene ngongkole pedagang pop es. Jeruk mburine rok ro reng kowe aja sembarangan. Ora. Reng, ngemek bokong. Kok kene sih? Wong aku arep nyem kleru bathuk lho. Wis ngono kuwi. Oh. Ora antepan gareng kok. Saiki gere kowe, Pre. Pripun Pak? Ngemek gareng kowe. Kula. Gentenan ngemek gareng. Ah, sing jawab kowe ngemek gareng. Oke, aku mau wis diunyel-unyel genten kowe reng. Nah. Ayo napa Pak De? Tuku centong kayune jengkol mudiar kowe reng. Panas. Hey, urung tak jawab, urung tak jawab. Jengkol, yes, jengkol. Udan panas. Jengkol berarti burune kudu ol. Oke. Okay. Tuku centong, kayune jengkol. Awas. Genten. Ngemek bokong ludup ngarsa dingene. Pripun
Pakde, baleni Pakde. Ngemput centong kayune jengkol. Ngemek bokong. Ngemek terus bokong. Terus diludup. Wis porah wis sak kenane. Jengkol yang ngarep manggone kok. Ngemong mburi. Jejeran ben cetho, ben cetho. Ora kepreni. Wong kuwi diundang. Kuwi lho teko kok. Ora moh kadi ngarep. Jengkole neng ngarep mah ngemek bokong. Mek bokong. Prih, astagfirullahaladzim. Jare bokong. Sing ngarane ngemek kuwi ngene iki ora kok ngene iki karane nyendol. Ya kan tuh in one. Mosok sobirin barang antem ndase. Lah kan sekali dayung 20 terlampaui. Kepra pala kok siap-siap pindah nggon ya Rin. Ora kok iso utun ndepepek. Ngemek bokong. Ayo mat brene jengkole. Kleru. Pernah kok kerih kene. Terus kan. Wedok-wedoke jual mahal ngono lho kok malah pasrah. Terus terus aku nih. Ngemek bokong. Oh, Soleha. Maafkan aku mbah kamu ya. Iki mung action lulu ora temenan. Nah, wis kandha. Ora apa-apa Mbak Soleha, badhe ana sing ngirwangi sampean gaweane ya. Ora ana sarung nggih nutupi ya. Dimek terus diremut. Siap? Siap. Ngemek bokong kleru. Oh tidak. Prek aja kesuwen aku. Jempol, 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 jempol. Kowe kok jempol, jempol. Mugarange sing ngeres kok. Oh, ngertine ngopo? Supriye wis sing opo ngene iki kok. Supri kuwi ngemek bokong keliru jempol. Ya jempol dhuwur ya ana kok pujar mengisor terus lha iki lho. Aku ben gampang nyekel. Tak kira pikirane kan ngisor. Ngemek bokong terus nyenggol mbili. Ngarep kowe ya. Maklap aku. Panas udan. Udan panas. Udan kethek. Panas udan kok udan kethek? Ya udan campur panas kuwi udan kethek. Oh, lah udane ning prapatan ketheke ning ndi? Ketheke ora mrene ngeterno mulih anake. Ketheke iki. Ketheke pundi? Oh, ini kowe jare. Apa ana kethek? Kethek kuwi prabuntute nang mburi ya, Mas. Lah sampean ya duwe buntut ta? Nyong buntute. Ya apa Gusti dajar nju. Iki kudu buntut kok iso ana sampean ketheke apa ketheke nang ngarep, buntute nang ngarep. Iku kudu buntut. Apa? Usus nama. Haleng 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 haleng. Mengko nganggo jaipong, Astri nari jaipong. Yeah. Misawang tapi kunang yana ya mas yana ya mas mati. Oh.
Kabeh wis ana pesthine wis ana takdire. Nggih. Rejeki wis ana signatur. Betul. Ya, tak wene maraboro. Malah entuk rejeki sing tidak terduga. Nah, iki nek ning warung 40.000 lho. Ah, tak ejolno oleh telu iki Pak Le. Pejan. Iki Mbak Astrid ya luar biasa to jaipongane. Luar biasa arep nyolok matane nyong barang kok. Gemes kok karo kowe kok. Mbok kok akeh sing do sengit karo kowe ya? Kok gemes wae anggap nyong anak kucing mbre. Soale kowe kaya anak kae lho, kaya kirik kae dadi aku gemes pengin kremet. Kaya garangan. Ayo, Mbak. Ayo. Sakar pisau. Mumpung sik sore guyon lho, Reng. Nggih.